jarene meh ngono gelem ning kono maneh. Kiri ta? Iya. Berarti sing griyane niki pun mboten tinggi niki, Mbak. TV narik bodo ya, HP Suloyo mati, terus kipas mati, terus TV mati. Lagi kita ngarek di dadake dhewe TV-ne ora nganu dari wis ra dadi. Ya kepen Indonesia bisa dadake mati. Ya ora dadi ora dadi. Oh, pun pasang wifi barang ya jenengan. Ngono, takok sing warsane. Ngono nak pasang wifi piro? Piro ya? 120 nggih. 150 masangnya niku. Oh iya ya. 150 nih. Lah ngatene Pri takok nak masang wifi piro? Lah sapa sing pasang ngono katene. Aku pasang Pri. Ora sah. Nah aku nak ora ya ora. Atau saya tak bel. Lho, apa? Lah kok takok warsana arep pasang wifi po? Ora, nak ora nang. Aku ora iso mbayar. Aku sasi mbayar listrik karo mbayar banyu ki sasi 50.000. Aku ora iso. Lah nak terus teko dipasang terus arep kepriye? Kok yo urung ngerti anakku. Ngono kok. Nggih ya. Sak ndure kula kathah mah. Wis sing anu kok. Sing gedhe iki sekolah iki. Yen iki barengane budine Mbah Turun, barengane praptone Mbah Dasma, barengane Moyo, iki sing bareng. Jumlah kuwi barengane Pipi, barengane Yayu, nganu ku Warli. Ya wis nang tahun 85 pira? 85 sakniki nggih nganu. 15 kare selawis kawan dosa. 85. 85 nggih ya. Pira? Sekawan dosa. 40 wis enak. Kuwi DP. Sing nomor loro barengane Warsana.